Proses penangkapan manuk uwek. Tak rekam iki. Rada suwe. Wong ngenteni. Ora ngenteni nang dhuwur. Dipulut. Gen sak untara ning ngisara. Sabar. Wes. Lha iki lho ke. Krek karo nyuara ngono. Ya, ngono no, mancing. Tak video. Biawakmu kayak tak video ya. Masa anake neng kono? Susuwe. Miber. Tiba mati kok. Susuwe. Tiba para mati. Anu. Wedi kuwi tiba mati mesti. Ora obahmu lho. Wah, teng klupuk. Jane yo manggung nang nggon aku kene. Kutute. Sore dang dewingi ke. Rodok pang kuwi. Rodok pang alor. Hati-hati lho, lunyu. Hah. Sih. Wih. Wanine ra munggah-munggah. Dhuwur lho. Dhuwur. Lunyu.
Ketero. Ini adalah proses penangkapan manuk anakan kudek di pohon pete. Kena ya sisan kuwi ya, malah entuk kuwi nggo. Ora entuk manuk, entuk kuwi. Petene kuwi lho. Malah tiba nih. Hati-hati, lunyu. Seh. Seh. Ngopo lho kemayune, Ram. Sok cantik. Oh, ngompong sok cantik. Tok taleni kurungane. Oh. Tok tinggal.
Wes aman. Kok sore tindangi. Udah turun guys orangnya yang mau mulut manuk kutut guys, tuh orangnya bersporot putih. Ya wes ndangi sorengku wae. Oke selesai guys.